hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat, ansor wal fatayat ibnu IPPNU hadaniyallahu wa yakum. Tibalah saatnya halaqah aswaja dalam rangka Harlah Nahdlatul Ulama ke-93, Ibnu ke-65 dan IPPNU ke-64 yang akan dibawakan oleh beliau Al-Mukarram Dr. Ki Haji Abbas bin Liyas. Sebelum acara, marilah kita dengarkan seksama salah satu jasa yang saat ini masih beliau lakukan adalah merupakan pengasuh pondok pesantren Buntet Cirebon, di mana dalam perkembangan zaman sekarang ini berkat usaha beliau lah melalui ridho Allah Subhanahu wa taala, generasi muda bangsa Indonesia diciptakan menjadi generasi yang bermartabat dengan keilmuan tentang agama Islam. Begitu pula beliau tidak hanya terjun di dunia pendidikan dalam pondok pesantren saja, beliau juga sering berdakwah, mengenalkan dan membimbing untuk lebih dalam lagi dalam mempelajari agama Islam, Aswaja An-Nahdiyah. Di dalam perjuangannya mendakwah di luar pondok pesantren, tidak lain beliau tidak hanya berdakwah di dalam negeri saja, namun beliau juga berdakwah untuk dunia internasional. Untuk itu sungguh berbangga tersendiri bagi kita warga Nahdlatul Ulama Kecamatan Ketanggungan. Pada saat ini, detik ini kita bisa mengeruk ilmu beliau. Untuk itu kepada beliau Al-Mukarram Dr. Ki Haji Muhammad Abbas bin Fuad Hasim Al-Husaini MA disegeranya untuk bisa menyampaikan halaqah aswaja. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilahkan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad, Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina wa maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukrulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu dahu wa wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ma'asyiral mukarramin, para alim ulama, para kiai, para pengurus NU Muslimat Fatayat Ibnu PPNU Banser, pejabat pemerintah yang kula hormati, Bapak Guru beserta stafe, masyarakat Ketanggungan wabil khusus, alhamdulillah wa syukurillah, siang menika kula saged rawuh dumateng panjenengan, mugi-mugi saged barokai lan manfaati kangge panjenengan sedaya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat lan salam monggo sareng-sareng dipun kersakaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi panjenengan sedaya termasuk biantun-biantun sing saged dados umate Kanjeng Nabi sing bener-bener umate kawit dunya sampai akhirat. Angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para sederek, para sedulur, kali niki jane niki tasai dereng istirahat, tapi mboten napa-napa mangke kula mboten badhe ngaos, mung kula ngobrol mawon sareng panjenengan, nggih. Monggo nek badhe tanglet-tanglet monggo nggih. Tapi nek tanglet-tanglet sampun kathah-kathah niku mesti gompat lah, sebab niki kan waktu singkang niku nggih. Para sederek, para sedulur sedaya mawon, kula sareng panjenengan gempal wonten jaman semenika niku adalah tiyang sing ngendika sing penting Islam wis ora usah NU-NU-an kados ngoten nggih. Ya biasa niku ning Ketanggungan sing kados ngoten wonten apa mboten? Insyaallah ning Ketanggungan tak kebak insyaallah. Insyaallah kebak niku mawon. Wong sing penting Islam wis ora usah NU-NU-an nggih. Niki biasanya tiyang sing disebut ambivalensi, orang yang boten mustaqim. Para sederek, para sedulur, kula badhe cerita sejarah niki. Memang kawit zaman kembiyen sing ngarane agamane Kanjeng Nabi ya agama
bahkan agamane nabi-nabi sedurunge Kanjeng Nabi ya agama Islam sedaya agama Islam gitu. Nek sumpama Nabi Ibrahim niku hanifan muslimah ya, sing hanif condong bareng Gusti Allah, musliman ya muslim gitu. Para sedherek para sedulur zamane Kanjeng Nabi taksih gersang. Maka dari itu agama Islam cukup Islam sebab sing sumber Islame masih ono. Ya niku Kanjeng wahyune masih turun, Gusti Allah taksih nyambung gitu sareng Kanjeng Nabi. Para sedherek para sedulur, kemudian Kanjeng Nabi ngendika bahwasanya sataftariqu ummati nyongke bakal terpecah menjadi 73 golongan. Kuwi terus Kanjeng Nabi niki wahyam minallahi ta'ala, wahyu saka Gusti Allah. In huwa illa wahyu yuha. Nek Kanjeng Nabi ngendika berarti wahyu sing Gusti Allah. Wa ma yantiqu anil hawa, ora pernah ngomong saka kepenganane dhewek. Kanjeng Nabi nek ngendika mesti niku dawuh saka wahyu saka Gusti Allah. Nggih mboten. Lha Kanjeng Nabi ngendika umat nyong iki akan terpecah belah menjadi 73 golongan. Niki kabar daripada umat Kanjeng Nabi akan terpecah belah niku kawit zamane Kanjeng Nabi pun wonten kabar niku. Lah Kanjeng Nabi ning ngendika kulluhum finnar, sedayane mlebu neraka illal wahidah, kecuali siji. Sing mlebu swarga mung siji. Lah akhirnya sahabat tanglet, ya Rasulullah, wa ma hiya ya Rasulullah, sinten Kanjeng Nabi ingkang mlebu swarga niki? Sinten niki Kanjeng Nabi sing mlebu swarga? Kanjeng Nabi nengkito hiya tariqatun najiyah, iku jalan keberagamaane nyong sing bisa nyelametaken sampean. Napa ya Rasulullah? Kanjeng Nabi ngendika ahlus sunnah wal jamaah. Ketika Kanjeng Nabi ngendika ahlus sunnah wal jamaah sebagai thariqah ajarane Kanjeng Nabi sing bener, sejak itu wong Islam ora kena ngomong nyong sing penting Islam ora ahlus sunnahan, ya berarti ora nurut marang Kanjeng Nabi. Nggih napa mboten? Berarti orang nurut marang Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi ngendika umat nyong akan terpecah belah kok. Lho pripun niku sunnatullah niku. Niku kabar saking Gusti Allah dumateng Kanjeng Nabi sing ora bisa ditolak. Lha panjenengan gadani cita-cita nyong, pokoknya cita-citane nyong ingin menyatukan umat Islam seluruh dunia. Niki dalam kurung ora bakal bisa niku. Napa malih panjenengan sing kerjaane senenge gelut tok. Model kayak gelut pengen mempersatukan umat. Pripun cara mempersatukan umat nih panjenengan mripate melotot terus, sirahe raine mengkerut terus, cangkemen kono agar ngomong ora pernah apik. Si cara nyatuaken umat pripun badhe ukhuwah Islamiyah sing model kaya kowe. Dadi ora bakal. Wong NU sing adem ayem, MU sing nan mendahulukan akhlakul karimah be nyatuaken masyarakat ketanggungan be angel nemen. Nggih napa mboten? Masya Allah. Wong kadang-kadang antar wong Islam tidak bersatu, podo bae wong NU tahlilane bareng, nek pilihan kubu ya sejen-sejen ya bengkerengane 5 tahun ora peragat-peragat nih. Nggih napa mboten? Lah wis kira-kira kados ngoten niku tak jawabane panjenengan ngerasa dewek kadang nggih. Terus lah niku para sahabat Rasul sing kados ngoten, Pak. Dadi ku nyatukaken umat iku ora gampang. Angel, susah nopo malih sampun mansus dinas teng Kanjeng Nabi umat nyongke bakal terpecah belah 73 golongan. Nggih. Wis, para sahabat Rasul salah setunggal dinten Kanjeng Nabi niku umrah. Nggih. Begitu Kanjeng Nabi umrah niku Kanjeng Nabi wonten dumateng Khaif Bani Kinanah. Khaif Bani Kinanah niku perkampungan putra wayane Kiai Kinanah. Mbah Yai Kinanah niku mbahipun Kanjeng Nabi. Nek carane tiyang Cirebon teng buntet ngoten. Kanjeng Nabi teng mriku, jare Kanjeng Nabi pas rawuh wonten mriku niku para sahabat Rasul, Kanjeng Nabi setiap umrah, Kanjeng Nabi setiap haji mesti rawuh dumateng Khaif Bani Kinanah niku. Lah niku nek Khaif Bani Kinanah, kemudian setelah teng Khaif Bani Kinanah teng kampung cara-carane tiyang Cirebon teng buntet nyipeng sedalu lah enjinge nembeke umrah. Ngormate tiyang sepah, gitu.
Nah niku umroh, mangke umrohe pangkate lewat jalan esor jenenge masfalah. Sing jarane wong Ketanggungan misfalah niku salah niku. Niku jenenge cangkem rewel niku. Misfalah niku sanes misfalah, sanes bilha tapi bilha masfalatun. Masfalatun niku jalan esor. Masfalah sanes misfalah nggih. Masfalah jalan sor. Nah niki nek sampun umroh wangsule lewat jalan dhuwur jenenge makla. Nah niku ana misfalah ana makla niku nggih. Para sedherek para sedulur, lah pada waktu Kanjeng Nabi niku dugi dumateng Khaif Bani Kinana badhe umroh, Kanjeng Nabi niku diperintah teng Gusti Allah napa? Ya Muhammad sholli rakaatain was'al tu'ta. Muhammad kowe sembayang ning kene 2 rakaat angger wis sembayang kowe njaluk ning aku tek paih ning aku ya. Akhire nggih Gusti. Kanjeng Nabi muntut banyu wudu, setelah wudu Kanjeng Nabi sembayang kali rakaat. Sembayang kali rakaat kemudian Kanjeng Nabi nyuwun teng Gusti Allah, kowe njalukan ning aku Muhammad ya. Monggo Gusti. Jaluk pira Muhammad? Kula mboten kata-kata Gusti mung 3 mawon. Nggih. Kanjeng Nabi niku nyuwun teng Gusti Allah mboten kata mung 3 mawon, Pak. Iki Kanjeng Nabi kok. Iki ora pada bari wong Ketanggungan. Nek wong Ketanggungan ku donga yakin nemen gitu. Masyaallah sebungu ku setunggal buku dongane ku ini as'aluka ke as'aluka terus. Nganti as'aluka niku ping pintun coba nek panjenengan setunggal buku niku as'aluka wonten 100 nggih. Tapi mboten wonten sing dikabul nggih. Para sedherek para sedulur. Nek Kanjeng Nabi niku nyuwun napa Kanjeng Nabi niku para saya proper nyuwun mung 3. Apa Muhammad? Setunggal kula nyuwun Gusti supados umat kula sedayane mlebu swarga sedaya. Ya, deal. Umatmu bakal mlebu swarga. Paling-paling ana ning sing neraka. Nah sing neraka sedelat paling-paling 300 tahun lah. Ki sing kerjaane sembahyang subuh jam 09.00 esuk. Nek dangdutan ora telat sembahyang subuh telat terus lah iki 300 tahun lah kaya kowe. Lah iki 300 tahun niki proses lah niku. Lah niku paling wis pokok tapi sebakdan niku mlebu swarga kabeh Muhammad ya. Nomor 2 jaluk apa? Kula nyuwun Gusti supados umat kula mboten wonten sing mati kelaparan Gusti. Pecah margi kelaparan. Ya, deal. Umatmu tidak akan satu pun jaminan sing aku ora bakal mati kelaparan. Jadi di panjenengan tadi umat Kanjeng Nabi ora usah khawatir dadi wong fakir miskin, ora bakal kelaparan. Contohnya nyong dewek. Nyong pernah, nyong niku pernah. Kula niku pernah Pak, nacak seminggu kula wis diperintah ngaji ora gelem pokoke nyong pengen wis ora bakal pengen nerima duit apa ora. Kula kindel mawon teng griya. Niku malah yatrane dugi piambek, malah berkate dugi bekakakayam dugi napa dugi sedaya niki Gusti Allah niki. Nggih napa mboten? Malah kula nek umpama kula niku kathah yatrane, kula sarapane napa? Sarapane mung nasi kuning, lauke napa? Mung gorengan tok. Nasi kuning lauke gorengan tok. Persis kaya sarapan-sarapane tiang-tiang niku. Tapi nek kula mboten gadah yatra kula kindel teng saung. Lah masyarakat padha ningali ki Gus Abbas lagi melongo pemlas nemennya. Dikirim bekak kaya, durung sarapan ki Gus Abbas ki ya. Kirim ono iwak bandeng. Niku ono 6 niku iwak bandeng, iwak dokasin. Masya Allah nganti bekak kaya. Ki angger nyong ora duwe duit ki sarapane mewah nemen. Tapi angger nyong duwe duit sarapane mung nasi kuning tok. Jadi nyatanya ki milih ora duit apa milih duit ki nyombe keter ya Pak. Nggih napa mboten? Para sedherek para jadi panjenengan boten usah khawatir dadi wong fakir nggih, boten usah khawatir dadi wong miskin sebabipun jaminane Gusti Allah bahwa panjenengan nek amantu billah tsumma istaqim iman teng Gusti Allah istiqamah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, sejak itu ada tekan perjanjian bahwa sampean tidak akan mati kelaparan gitu. Jadi boten usah khawatir. Wong kadang-kadang panjenenganku ngenes bae dadi wong yang ora ngenes ki. Ora duwe rezeki Gus kula niku nganti nangis-nangis. Kula durung mangan, Gus, durung mangan. Ya tapi sampean durung mati toh. Nggih durung mati Gus yang masih ngomong ya wis angker durung mati ora usah apa-apa. Mangger ora mati bae ya. Mangger durung mangan pirang dina sih. Kali dinten niku kula dereng dahar Gus, dereng kependak sareng niku sareng nasi sareng ora apa-apa. Wong Kanjeng Nabi niku kali dosa dinten boten kependak sareng nasi kok.
Boten dahar kok panjenengan nembek kali dinten kok sampai kok ngenes banget. Motor panjenengan niku badhe bayar motor kreditan gurungane duit masyaallah kula paling ngenes sak tanggungan kula sing paling ngenes ndasmu sampeyan. Dadi wong ku sampeyan cemen nemen sampeyan iki. Dadi mboten usah panjenengan khawatir. Niki dua yang diminta oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor 3 para sedulur, nomor 3 niku Kanjeng Nabi ngendika sing hubungane sareng zaman semenika. Napa? Kanjeng Nabi ngendika, "Ya Allah, kula nyuwun nomor 3." Apa Muhammad? Kula nyuwun supados kejelekan umat saya yang satu tidak mengenai umat saya yang lain. Kejelekan umat saya yang satu tidak mengenai umat saya yang lain. Iki sampean kudu ngerti dawuhe Kanjeng Nabi semacam ini bukan tanpa dasar, sebab Kanjeng Nabi sampun angsal informasi saka Gusti Allah bahwa umat Kanjeng Nabi akan terpecah belah, minimal angger terpecah belah. Iki ojo sampai kejelekannya umat saya yang satu mengenai umat saya yang lain. Napa jawab Gusti Allah? Lah jare Gusti Allah qad sabaqa alaikal qalam. Angger nomor 3 ki ora bisa Muhammad. Boten saged Gusti, ora bisa. Sebab sudah ditulis di matang Allah Mahfud bahwa umat kamu bakal terpecah belah, umat kamu bakal saling gontok-gontokan, umat kamu bakal saling kampleng-kamplengan, umat kamu bakal saling mengalahkan, konflik besar terhadap umat kamu, dan kejelekan umat saat kamu yang satu akan mengenai umat kamu yang lain. Tengriku Kanjeng Nabi nangis. Artinya Kanjeng Nabi sebagai afdalul anbiya wal mursalin ternyata tidak diberikan otoritas oleh Allah untuk menyatukan umatnya di zaman yang akan datang. Milo sing ono Kanjeng Nabi pesene ahlus sunnah wal jamaah alaikum bil ulama, wis melu ulama, gandulan ulama, ngintil mareng kiai. Milo NU disebutnya Nahdlatul Ulama, ben sampeyan kelingan ning dawuh Kanjeng Nabi ngintil ulama. Kadang-kadang ana sing takon, Gus kenapa sih NU disebutnya Nahdlatul Ulama, orang Nahdlatul Islam bae, ora dimentereng Nahdlatul Islam. Zaman sak menika kan siwek musim Islam nggih. Pertemuan Islam, organisasi Islam gitu. Ngoporo saya para seluruh, kenapa enggak Nahdlatul Islam saja, kebangkitan Islam, napa Nahdlatul Quran gitu. Nek ora ya Nahdlatul Muslimin wal Muslimat wal Mukminin wal Mukminat al ahya'i minhum wal amwat kayak tahlilan gitu. Lagi sampean ku macem-macem nih. Nahdlatul Ulama disebutakan ulama niku ben sampean kabeh corok nyepeng agamane Kanjeng Nabi niku dengan cara nderek dumateng ulama. Lah niki para sedulur, Kanjeng Nabi kaget, Kanjeng Nabi nangis. 3 donga ning Khaif Bani Kinanah sing dikabul mung kalih. Maka tengriku petilasan Kanjeng Nabi donga didamel masjid jenenge Masjid Ijabah. Sak menika wonten dumateng daerah Ma'abdah niku. Lah sing durung haji ya orang mudeng ya Ma'abdah mendi, ya Ma'abdah ya sebelah kidule Wanasari lah kayak ulah. Terus nyonge ngomongnya yang sampean kenale Brambang tok. Para cerek para sedulur sedaya mawon. Lah niku para sedulur. Lah niku jadi artinya apa? Berdasarkan 2 hadis semacam ini maka sudah ada ketegasan bahwasanya umat Kanjeng Nabi di masa yang akan datang memang akan terjadi terpecah belah. Itu hadis doktrin saking Kanjeng Nabi, itu hadis informasi wahyu saka Gusti Allah sing ora bakal bisa dibantah dalam perjalanan sejarah. Maka tentu Kanjeng Nabi pesene siji, alaikum bi ahli sunnah wal jamaah, cepeng ahli sunnah wal jamaah. Ya Rasulullah, ahli sunnah wal jamaah pripun ya Rasulullah? Alaikum bil ulama, cepeng ulama, ojo ngelek-elek ulama. Maka di sini para ketegasan Nahdlatul Ulama sebagai orang NU nunjukkan ketegasan ngintil di batang ahli sunnah wal jamaah ora kena ngelek-elek ulama. Si ngelek-elek ulama jelas bukan ahlu sunnah wal jamaah gitu. Mungkin apa mboten ngertos nama mboten Bu? Ya wis ngerti orang ngerti yang penting mantuk-mantuk wis. Wong ngaji ning pinggir dalan kayak gerangan apa begitu nang gerutan ono bledek pripun sampean iki. Samper betik sampean iki Pak. Niki dereng dados nggih. Dereng dados nggih. Gedung napa niki? MCNU dereng dados nggih. Pun pinten tahun? Pinten tahun niki? 2 tahun dereng dados niku.
medit-medit ke sampean berarti. Mantesan bae kebanjiran terus berambang ora dadi mung sampean. Muslimat NU niki gedung NU MWC NU niki maksudnya telah ngladosi Kanjeng Nabi, khidmat dumateng Kanjeng Nabi. Nek panjenengan pengen khidmat teng Kanjeng Nabi, khidmat niku teng NU niku. Mosok gawe gedung kaya ki berong taun ora dadi. Malah tembokan sing gompal kaya kowe pripun sampean wong ketanggungan niku. Sanggur ora dadi dirobona bae wis lah sekalian sampean. Berarti wong ketanggungan ki ora niat gawe gedung NU ki sampean. Ki arep diterusna apa mboten iki? Nah, nang goro terusna nyong arep ngongkon bangsa dirobona bae sisang ya. Arep diterusna apa ora nggih? Terusaken nggih. Nek kula mriki malih kudu dadi ki ora dadi mung diundang mrene kok wong medit-medit pe ngundang nyong. Para cerek perawu para sedulur sedaya mawon. Niku para saya informasi pun Kanjeng. Jadi Kanjeng Nabi sudah memberikan informasi bahwa di masa yang akan datang akan terjadi pecah belah antar umat Kanjeng Nabi. Maka sing selamat iku wong yaiku sing disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah, ciri-cirine derek dumateng para ulama. Nggih ta? Malah para Rasul Kanjeng Nabi selalu mengatakan syarrul umur muhdatsatuha. Sob elek perkara itu perkara sing digawe anyar. Sing digawe anyar iku apa sih? Ki biasane kancane sampean sing andalane jenggot tok suga ana tahlilan kowe digawe anyar ndasmu. Wong tahlilan kawit zamane Nabi Ibrahim wis ana kok digawe anyar pripun wis lawas niku tahlilan niku. Nggih napa mboten? Istighosa ya wis lawas kawit zamane Nabi Musa wis ana kok. Kanjeng Nabi wis ana istighosa maulid Nabi sholawat kawit sabane Kanjeng Nabi ono Zaid bin Thabit wis sholawat kok. Nggih napa mboten? Sahabat wis sholawat kok zamane Imam Syafi'i napa malih zamane tabi'in para sahabat wis sholawat marang Kanjeng Nabi. Jadi sholawat bari tahlilan istighosa bukan perkara baru, niku perkara wis lawas niku. Si muhdatsatul umur napa? Nek sing perkara lawas iku tahlilan, berarti sing elek-elek tahlilan ki sing anyar ya. Nggih napa mboten? Ya sing lawas niku istighosa berarti sing elek-elek istighosa berarti anyar. Sing elek-elek sholawatan anyar, sing elek-elek kemudian napa namine manakiban, sing elek-elek ziarah kubur. Niki perkara anyar. Lah niku memang para propro diciptakan secara baru yaitu pada waktu abad ke-19, abad ke-19 atau abad ke-19 niku diciptakan yaitu kepentingan politika Muhammad bin Saud mendirikan empire kekuasaan ning Timur Tengah. Ya niku adalah orang Yahudi sing asale jadi yaitu Bapak Macron niku MC Rone Macron niku. Nggih napa mboten? Niku biasane nek tulisan Indonesia niku memang nek tulisan Inggris kadang-kadang sampean mboten mudeng nggih. MC Rone Macron. Nggih ta? Macron nek sanes Macrone sanes napa mali makaroni sanes. Macron sama makaroni sampean. Macron niku kadang-kadang bahasa Inggris sampe McDonald niku sanes Donald, McDonald gitu. Nek one niku. Jadi bahasa Inggris bahasa sing kadang-kadang diwaosan niku radi keter niku boten pas sareng lisan panjenengan gitu. Para sedulur, lho teng bahasa Arab diwonten lho. Nek bahasa Arab boten diharokati. Sampeyan keter napa mboten? Keter napa mboten? Melo sampean wonten kaidah sing disebut nahwu sarf. Napa panjenengan maos hadis niku cukup nahwu sarf? Boten? Kita bisa bil kuping kudu dirokna saka kiai ini. Jangan mentang-mentang saya pintar nahwu sarf alfiyah saya apal di luar kepala malah dijual di luar jidat saya. Yo di luar jidat pun diwaca ya apal lo di luar kepala sampeyan. Yo apal di luar kepala yo diapal ono bukune sih diapal luar kepala nggih. Nek di dalam kepala mboten apal yo. Nah niki para rasul apal napa cukup nahwu sarf melajari hadis ora. Sebab napa? Sebab hadis itu kudu dirokna bisama sami'tu nek zamane sahabat sami'tu Rasulullah nyong krungu saka Kanjeng Nabi langsung. Nah niki menonton hadis Kanjeng Nabi niku sae tapi tiange boten pernah belajar hadis mung cukup nahwu sarf akhire salah. Niku sing ngerti nahwu sarf napa malih sing boten ngertos nahwu sarf niku salah. Nggih napa mboten? Untuk hadis miftahul faraji adzikru, kunci kebahagiaan itu zikir ingat marang Gusti Allah diwacane miftahul farji adzakaru. Ndasmu Kanjeng Nabi pornografi apa sampean? Nggih.
Lah niku margi bakti sampean patokane nahwu sorof terus ya ora pernah belajar marang kiai. Niki perlu belajar marang kiai. Lah niki para syekh para sedulur, Muhammad bin Abdul Wahhab niku adalah keturunan daripada Mekron. Mekron niku di Arabna menjadi mukrin mim qaf ra nun bin kaya wong Arab. Jadi nek seumpami para syekh para niku Muhammad bin Saud itu sing gada Saudi Arabia itu adalah Bani Mukrin, iku Mekron seorang Yahudi asalnya saka Inggris mintel di mateng Libanon lawas nganti pinter bahasa Arab niku embahe Muhammad bin Saud embahe kerajaan Saudi Arabia niku para rasul adalah seorang Yahudi totok niku lah niku kindel ting Libanon nganti pinter bahasa Arab dheweke gak ada cita-cita ingin mendirikan empire yaiku kekaisaran ana ning Timur Tengah lah niku lewat nopo kerjasama sareng Inggris abad ke-18 niku saged diwujudaken diantaranya Najd keluar dari khalifah khilafah Turki Utsmani khilafah Turki Utsmani Najd isinya adalah orang-orang Khawarij zamane Sayyidina Ali orang-orang Khawarij dilokalisir wonten jumateng daerah Najd. Orang-orang Khawarij ini adalah para pemberontak dan asalnya banyak dari orang-orang munafik. Lah niki para syekh rasul luar biasa. Begitu Khawarij itu dikelompokkan ke Najd zamane khalifah-khalifah yang sanes yang lain itu tidak pernah berontak. Pada zaman khilafah Turki Utsmani berontak tidak mau tunduk kepada khilafah Islamiyah. Akhirnya khilafah melawan, secara singkatnya khilafah melawan, ternyata dilawan lagi oleh Muhammad bin Saud. Malah Muhammad bin Saud itu kerjasama dengan Inggris, dengan Amerika, dengan Perancis. Ada 5 negara seluruhnya kafir dalam rangka menghadapi khilafah Turki Utsmani. Akhirnya khilafah Turki Utsmani hancur karena dikeroyok. Akhirnya gubernur-gubernur khilafah Turki Utsmani kayak India, Mesir, Hijaz semuanya jadi kerajaan-kerajaan kecil. Jadi kalau di dalam sejarah yang menghancurkan khilafah Turki Utsmani, khilafah Islamiyah itu siapa? Yang menghancurkan khilafah Islamiyah dalam sejarah dan tidak bisa dibantah itu adalah Muhammad bin Saud yang memunculkan Wahabiyah dengan 5 negara orang-orang yang tidak benar, yaitu adalah orang Yahudi, di antaranya adalah Amerika dan Inggris. Jadi itu yang menghancurkan khilafah Islamiyah. Ikuti orang-orang yang Wahabi. Akhirnya kemudian muncullah Muhammad bin Saud dengan kerajaan Al-Mamlakatus Saudiyah, melebarkan sayapnya sampai ke Hijaz. Negara Hijaznya dijajah, rajanya diusir, masyarakat yang berpengaruh diusir, suku-suku yang berpengaruh diusir, terjadi pembunuhan di Taif, pembunuhan di Madinah, pembunuhan di Mekah, nganti teng arsanipun makome Kanjeng Nabi ingkang mulya, maksud arsanipun Ka'bah niku terjadi pembunuhan. Orang-orang yang tidak sesuai dengan Wahabi dibunuh, dibantai. Ini sejarah Taif, Hijaz berdarah sudah tidak bisa dibantah. Mereka mengibarkan Islam gaya baru sing disebut Wahabiyah, yaitu Rasul adalah Islam yang menghancurkan khilafah Islamiyah Turki Utsmani. Milo angker wong Wahabiyah zaman saiki gitu kancane sampean sing Wahabi sing ora seneng marang sholawatan, ora seneng marang muludan, ora seneng marang istighosan, mereka mengusung khilafah Islamiyah. Lho ki aneh bin ajaib kong sing ngancuraken khilafah Islamiyah ku sampean kok. Madhab sampean kok ngomong khilafah Islamiyah, khilafah apa? Apa khilafah Islamiyah kok khilafah Saudiyah mungkin ya. Nek mboten khilafah Wahabiyah. Yang menghancurkan khilafah Islamiyah adalah orang-orang Wahabi. Kenapa mereka yang berteriak khilafah Islamiyah? Maling berteriak maling. Gini apa mbak? Nah ini para syarif para rasul. Orang bener kata ngoten niku. Maka dari itu sebenarnya yang berteriak khilafah Islamiyah itu adalah para syarif para rasul orang NU. Tapi NU punya khilafah, punya konsep khilafah Islamiyah tidak seperti yang difahami oleh khilafah Wahabiyah, oleh orang-orang Wahabiyah. Bahkan Nahdlatul Ulama mengatakan yang namanya khilafah Islamiyah itu adalah satu khilafah kepemimpinan negara dan bangsa yang dimufakati oleh umat Islam. Gitu. Pada waktu zamannya nopo, zamannya Sayyidina Umar dengan Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Ali, mungkin sistem cara pemilihannya ora podo, gitu. Nah, orang sing ngundika demokrasi, tapi zamannya Banu Umayyah, anak keturunannya Umayyah, Banu Umayyah, gitu. Niku kerajaan, sistemnya kerajaan niku Pak. Tapi rojone kan disebutnya khalifah. Ada seorang raja Banu Umayyah yang sangat adil, jenenge sapa? Yaitu Khalifah Umar bin Abdul Aziz, khalifah yang adil dan soleh.
yang mengumpulkan hadis Kanjeng Nabi, punya gagasan mengumpulkan hadis Kanjeng Nabi sampai terkumpul sampai lahir seorang sing jenenge Imam Bukhari, Imam Muslim dalam generasi selanjutnya niku Khalifah Umar bin Abdul Aziz niku adalah keturunanipun Sayyidina Umar, disebut khalifah padahal kiambeke raja. Baru Banu Umayyah akhirnya digentos Banu Abbasiyah, raja Mali, kerajaan Mali. Gitu. Mila disebutnya Banu, anak keturunan wangsa gitu. Lah niki para sedulur nganti dugi napa? Nganti dugi para sedulur ada seorang raja daripada Banu Abbasiyah yang sangat soleh, yang sangat adil, sing disebut Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid adalah seorang raja dari Banu Abbasiyah, tapi sampai nyebutnya Khalifah Harun Ar-Rasyid padahal sistemnya kerajaan. Artinya khilafah Islamnya itu adalah satu khilafah kepemimpinan umat Islam sing dimufakati ning wong Islam, sing kapike opo, karena Islam tidak menentukan bagaimana sistem kepemerintahan niku diserahkan opo sing jare wong Islam apik ya kowe apik. Mungkin apa mboten? Lah niki para syarek para sedulur sedaya mawon. Lah dadi para syarek para sedulur niki dadi panjenengan kabeh ora oleh ning kono para mboten nangsal panjenengan ngomong wah nyontak Islaman bae ora usah ahlus sunnah wal jamaah. Lah Kanjeng Nabi ngendi kok kudu ana ahlus sunnah kok. Wong sejarah akan membuktikan dawuh Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi niku tiyang sing wahyu saka Gusti Allah, as-shadiqul masduq niku mesti bener jujur, ora bakal goroh, pasti terjadi. Maka dari itu para sahabat dalam perjalanannya memang terpecah belah. Kawit zamannya Sayyidina Utsman bin Affan, kawit zamannya Sayyidina Umar bin Khattab, kawit zamannya Sayyidina Ali bin Abi Thalib, sampai zaman-zaman itu perpecah belah selalu ada. Mungkin apa mboten sampai zaman semenika sampai ono kata-kata umat Islam sing bandel-bandel nganti zamane ning Indonesia ono DITII ke bandel-bandel, maka NU menyebutnya bughat itu para pemberontak. Artinya wajib kudu diperangi. Milo NU merangi senajan kowe padha bae wong Islame, sebab ke wong ora gelem nuruti perjanjian bareng-bareng, ke wong pengen nguasai dhewek tok ya ora bisa kayak kowe. Mungkin apa mboten? Rasul. Tapi Islam NU menghukumi bughat, apa NU menghukumi kafir? Ora, NU tidak mengkafirkan DITII, tapi NU menghukumi bughat. Mereka semua adalah pemberontak. Ginometan. Maka itu nek seumpama ono wong sing padha bae Islami tapi ora gelem ngintil ning kesepakatan negara kesatuan Republik Indonesia sing disepakati ning mayoritas umat Islam seluruh Indonesia. Dheweke pengen nguasai Indonesia total ning kelompoknya dhewek, berarti bughat, kafir ta ora, tapi bughat, pemberontak, wajib ning kono kudu diperangi marang sampeyan kabeh. Wajib kudu dimarani sampean kabeh dalam rangka menciptakan keamanan, kemaslahatan yang lebih besar. Gitu. Para sedherek para sedulur sedaya mawon niku. Lah niku para Rasul dalam perkembangan selanjutnya hadis Kanjeng Nabi tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah niki sahih. Para ulama menilai sahih. Diriwayatkan dumateng Al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Diriwayatkan dumateng Al-Imam Muslim bin Al-Hajjaj Al-Qushairi Asy-Syaibani. Diriwayatkan dumateng Imam Abu Isa At-Tirmidzi dan ulama-ulama hadis ane termasuk Imam Baihaqi. Gitu. Jadi ini sahih. Maka dari itu dalam perjalanan selanjutnya niku para sedulur ada beberapa orang-orang terjadi golongan-golongan yang sangat luar biasa. Ada golongan Syiah, ada golongan Mu'tazilah, ada golongan Khawarij. Ternyata para sedulur mereka semua banyak memalsukan hadis demi untuk mendukung akidah sing digaweni dheweke. Hadis dipalsu-palsuna di atas namana, malah hadis sing sahih dianggepe palsu, hadis sing palsu disahih-sahihna. Malah akhirnya gawe ning kono jajaran sanad hadis dhewek, ora gelem pada bari wong Islam sejene. Ora gelem ngintil dumateng Imam Syafi'i, Imam Bukhari sing alim, sing soleh, sing qanaah. Yaiku para Rasul sing jaga, sing takwa, ora gelem. Dheweke niku ana duwe jalur sanad dhewek. Lah iki disebut ahlul bid'ah niki. Jadi ahlul bid'ah niku sebenarnya adalah orang-orang yang sudah keluar dari jalan keberagaman Islam sing sampun digarisaken dumateng Gusti Allah, Kanjeng Nabi, para sahabat, tabi'in lan tabi'in lan digarisaken dumateng para ulama. Niku ahlul bid'ah. Sing dicepeng marang panjenengan kabeh adalah thariqul mustaqim, jalan sing lurus, yaiku thariqul haq,
yaiku jalan sing disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah sing didhawuhi dumateng Kanjeng Nabi thariqatun najiyah, jalan keberagamaan sing bisa nyelamataken sampean dunia akhirat. Niki sing dijepeng dumateng Nahdlatul Ulama adalah madhab para ulama kawit zaman gemien. Maka selain itu orang-orang yang menjelekkan Nahdlatul Ulama, orang yang mengharamkan sholawat, orang yang mengharamkan tahlilan, bahkan ada yang mengatakan di Brebes orang yang tahlilan itu sama bahkan lebih sesat daripada penyembah berhala. Orang semacam itu bisa kita sebut ahlul bid'ah. Gitu para sederek para para sadulur sedherek mawon. Lah niku para sedulur. Tapi dalam perjalanannya karena masyarakat itu karena faktor politik, orang Khawarij membutuhkan politik dan banyak bergerak dalam politik. Orang Mu'tazilah juga banget pergerakan politik. Nek panjenengan nyebut dumateng Banu Abbasiyah sareng Banu Umayyah, banyak mazhab-mazhabnya kerajaan-kerajaan yang make mazhab Mu'tazilah. Nganti nanti Imam Ahmad bin Hambal dipenjara nganti 12 tahun margi napa pimpinannya iku adalah Mu'tazilah. Para sedulur, lha niku para sedulur, wonten sing Khawarij itu juga politik, Syiah juga memakai politik. Maka kepentingan politik mereka mendorong mereka menciptakan hadis-hadis yang palsu, mengatasnamakan Kanjeng Nabi, ngedol arane Gusti Allah, ngedol arane Kanjeng Nabi, ngedol hadis dari Al-Qur'an dalam rangka meraup suara mereka, dukungan dari orang lain, bahkan menghasut lawan-lawannya dengan satu hasutan yang tidak islami. Kami zaman gemien wis ana. Akhirnya para sedulur, bahkan ada klaim orang Syiah mengaku dirinya Ahlus Sunnah wal Jamaah, nyong sing Ahlus Sunnah. Jare orang Khawarij nyong sing Ahlus Sunnah. Jare wong Mu'tazilah nyong sing Ahlus Sunnah. Maka para ulama keketer, ke masyarakat ora bisa nentukna mana Ahlus Sunnah wal Jamaah sebetulnya. Orang Syiah mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah, Mu'tazilah, Khawarij semua mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah, Jabariyah, Qadariyah mengakunya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka kemudian para ulama kumpul sing soleh-soleh melepas diri dari pemahaman-pemahaman Khawarij, pemahaman-pemahaman I'tizaliyah, pemahaman Jabariyah, pemahaman-pemahaman yang berkaitan dengan Syiah, dilepas kabeh dari kepentingan-kepentingan golongan dan politik, ditegakkan satu Islam yang sebenarnya sing diajaraken marang Kanjeng Nabi, digagas dumateng para ulama kawit zamane Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Akhirnya dikumpulakan ahli hadis kabeh sing hafid Quran, pakar tafsir di hadisnya niku ditakhrik, hadisnya niku diadakan kriteria nganti zaman Ibnu Hajar Al Asqalani, nganti zaman Imam Bukhari, Imam Muslim, Ibnu Hajar ta mriki-mriki, Imam Malik bin Anas. Lah niku para saudara diadakan pergerakan pemurnian hadis dari kepentingan Syiah, dari kepentingan Mu'tazilah, dari kepentingan Jabariyah dan Khawarij, dan dari kepentingan politik, sehingga muncullah satu golongan yang bersih, muncullah satu golongan yang suci, tidak mengatasnamakan siapapun. Maka para ulama menyebutnya inilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka muncul ke situ Ahlus Sunnah wal Jamaah, di antawisnya adalah kaum mutakallimun, yaitu adalah ahli dalam bidang tauhid, wonten malih adalah mutasawwifun, ahli dalam bidang tasawuf, yang niku adalah golongan-golongan ingkang thariqah gitu. Nomor selanjutnya para fuqaha termasuk madzhabul arba'ah, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Al-Laits bin Sa'ad, Imam Abu Yusuf, Imam Muhammad bin Al-Hasan, lan para ulama-ulama sing ahli hadis kawit Imam Bukhari, Muslim, Tirmizi, Imam Baihaqi, nganti Imam Daruqutni, Imam Sajjadene, yaitu adalah para ulama yang berlian, yang memiliki hablun sing podo, kabel sing podo, rentekan nyambung nganti zaman bengin, nyambung nganti ulama-ulama zaman bengin, yaitu ulama-ulama sing ilmune nyambung, ulama-ulama sing gatane dalan sing podo kawit zamane sahabat sampeyan Kanjeng Nabi. Niki adalah ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, termasuk mazhab sampeyan mazhab Syafi'i. Napa sebabnya diadakan pergerakan pemurnian hadis, pemurnian tafsir Al-Quran, pemurnian pemahaman Islam? Sebab pada waktu niku sudah tersebar kepentingan-kepentingan kelompok-kelompok bahkan politik dari orang Syiah, dari orang Khawarij, Mu'tazilah, Jabariyah lan sejenis. Maka dari itu akhirnya hadis akasin dipalsu, ngerti akhirnya subhanallah orang-orang tidak bisa menentukan mana yang benar, mana yang tidak.
gitu, malah diadakan pergerakan itu. Lah niki sini disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mila para sedulur, di antara tokohnya Imam Abdul Hasan Al Asy'ari, yaitu murid Imam Al Jubai. Imam Al Jubai niku Mu'tazilah, bukan Mu'tazilah saja tapi min du'atil i'tizaliyah, mengajak orang suruh Mu'tazilah. Lah niku Imam Abdul Hasan Al Asy'ari kemudian berdebat dengan gurunya, maka ditulis dalam sebuah tafsir yang sangat besar yang disebut Tafsir Al Muhtazan. Tafsir Al Muhtazan niku gang 100 jilid, Pak. Gang 100 jilid niku malah ning ketanggungan orang anak, ora cuma ning ketanggungan wong ning Indonesia guru anak kok. Ana ning endi ning Belanda niku ono. Mila wong Belanda luwih pinter ketimbang kiai ketanggungan. Sampeyan tafsir Al-Mukhtasar ora duwe nang anane duwe lengkap kok. Sampeyan gak ada tafsir siji tafsir Jalalain. Diwaca 5 tahun sepisan nang kelingannya kek. Ki tafsire nyong Gus ke awet nemen ke kawit gemin Gus kula reksa. Niku wangat ora rusak-rusak. Ora pernah dibuka ya ora rusak. Mungkin apa mboten? Lah niki akhirnya para sedulur muncullah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sak menika muncullah malih orang-orang Wahabiyah mengakunya Ahlus Sunnah juga. Malah mengakunya salafi gitu, padahal kiamboke menentang ulama lek seumpama ono wong kunut di bid'ah nentang Imam Syafi'i mboten, nentang Imam Syafi'i niku sing nyiptaken kunut, sing nyiptaken mazhab kunut niku mazhabipun Imam Syafi'i. Dumateng subuh nek sumpama ana sing ngudhika kunut iku bid'ah, kunut ora bener, musyrik, ora ana ning Quran bari hadise, berarti ngelek-elek Imam Syafi'i boten, nyesat Imam Syafi'i boten, nyesat Imam Syafi'i dalam masalah kunut. Tapi kancane sampean kadang-kadang nek ngomong jare Imam Syafi'i kaya kiye, nukil dawe Imam Syafi'i jare Imam Syafi'i kaya kiye, nganti gawe madrasah Imam Syafi'i, masjid Imam Syafi'i kan dasmu gundul ya Pak. Ini wong sekarepe dhewek dalam satu masalah dia menentang Imam Syafi'i, dalam masalah yang lain dia kemudian menukil dawe Imam Syafi'i. Mungkin apa mboten mengatasnamakan Imam Syafi'i. Lagi orang Wahabiyah sekarang itu ngakunya salafi. Ngerti wong NU keder niku nyong duwe pondok salaf dikirani Wahabi monggo. Akhirnya pondok pesantren salaf. Nah salaf niku kan istilah tiyang NU, yaiku adalah milik dumateng ulama salaf nggih. Nih ulama salaf itu ulama Imam Syafi'i, Imam Hasan Al-Basri, Imam Sufyan Ats-Tsauri, tabi'in dan tabi'in. Akhirnya mereka berkilah yang maksudnya salaf ini bukan para ulama semacam Imam Hasan Al-Basri, semacam Imam Syafi'i. Kalau ulama-ulama itu kita bisa berbeda dengan kita. Jadi apa? Maksudnya salaf adalah Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, kengarang dewek ya. Gimana apa mboten? Ngarang dewek akhirnya. Padahal sing jenenge mazhab para sahabat ora beda bari mazhab tabi'in. Wong mazhab tabi'in ku mundhut sing sahabat kok. Ngene mboten. Mazhab ulama salaf yang mundhut sing sahabat sampeyan beda-beda niku. Ngene son beda kena, orang beda kok. Jadi para syarif karena orang nyambung. Maka kata itu para sedulur, orang Wahabi ngakunya Ahlus Sunnah, pundi-pundi ngakune Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka para syarif tahun 1926 ditegakkan sebuah organisasi yang betul-betul Ahlus Sunnah wal Jamaah sing murni, orang nana campur tangane Wahabi, Mu'tazilah, Jabariyah, Khawarij, sing disebut Nahdlatul Ulama. Jadi gerakan Nahdlatul Ulama, gerakan di dalam memurnikan nama Ahlus Sunnah wal Jamaah, gerakan Ahlus Sunnah wal Jamaah yaitu gerakan yang digerakkan oleh para ulama, yang dilakukan oleh para ulama salaf di dalam rangka memurnikan agama Islam. Mungkin apa mboten? Sebab Kanjeng Nabi ngendika sing bakal selamat iku Ahlus Sunnah wal gerakan tersebut memurnikan agama Islam dari kepentingan-kepentingan Khawarij dan Mu'tazilah, Jabariyah dan lain-lainnya, baik kepentingan politik dan kepentingan agama mereka. Maka dari itu digerakkan yaitu pemurnian agama Islam, sebut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah diklaim maning ning wong Wahabiyah, maka Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdlatul Ulama. Jadi Nahdlatul Ulama iki sebenarnya Ahlus Sunnah wal Jamaah sing bener-bener Ahlus Sunnah, sing jejene palsu wae. Ngene mboten, sing jejene niku termasuk ihdas, yaiku termasuk gawe-gawe anyar. Gitu.
Jadi para saya Rasul teng mriki maka harus ditegaskan Nahdlatul Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah Islam yang betul-betul ajaran Kanjeng Nabi. Moko panjenengan kabeh kudu nyepeng Ahlus Sunnah wal Jamaah berdasarkan dawuh Kanjeng Nabi, nyepeng Nahdlatul Ulama berdasarkan dawuh para ulama. Ning kene wong ketangguhan ora uli ngomong nyotos sing penting Islam, sing penting Ahlus Sunnah wal Jamaah, ora perlu NU-NU-an niku wong sing ora ngerti sejarah. Lah maka dari itu kehancuran Hijaz diserang oleh Wahabi. Di Hijaz pada waktu itu Ahlus Sunnah, Ahlus Sunnah. Di Syria Ahlus Sunnah, di Irak Ahlus Sunnah, di Libya Ahlus Sunnah, di Afghanistan Ahlus Sunnah. Kita tanya kenapa mereka hancur? Dihancurkan oleh orang Wahabi. Hijaz ditundukkan oleh orang Wahabi. Sampai sedikit detik ini maka pimpinan Makkah dan Madinah adalah Wahabiyah. Mungkin apa? Mereka Wahabi dihancurkan oleh Wahabi. Betapa mudahnya dihancurkan oleh Wahabi. Syria betapa mudahnya dihancurkan oleh orang-orang ISIS, yaitu Wahabiyah, ciptaan orang Yahudi. Kemudian juga termasuk Irak. Kenapa? Jawabannya para ulama baik dalam negeri dan luar negeri, termasuk Profesor Dr. Wahbah Zuhaili menanggapi kekisruhan sing ono ning Syria. Kenapa Ahlus Sunnah wal Jamaah mudah diserang sejak Hijaz sampai Syria sekarang? Jawabannya siji, karena harakah pergerakan Ahlus Sunnah wal Jamaah pada waktu di Hijaz, di Syria, di Irak tidak pernah disatukan dalam satu langkah dan derap langkah dalam satu organisasi seperti Nahdlatul Ulama. Jawabnya Profesor Dr. Wahbah Zuhaili ngendika, karena di Syria dan di Irak tidak ada Nahdlatul Ulama yang menyatukan pergerakan Ahlus Sunnah wal Jamaah, sehingga Ahlus Sunnah wal Jamaah mudah dihancurkan oleh orang lain. Nah maka dari itu para disinilah kepentingan kula sareng panjenengan. Nahdlatul Ulama adalah pergerakan daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah sing kudu ono supaya apa? Supaya orang gampang dihancurna ning Indonesia oleh Wahabiyah. Maka itu orang Wahabiyah sekarang dari mulai Inggris, Belanda, Australia, nganti Saudi Arabia membiayai pergerakan Ahlus Sunnah wal Jamaah, membuat masjid-masjid, membuat musola dan madrasah-madrasah dalam rangka menyaingi yaitu pergerakan Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah sampai detik ini belum mampu. Apa sebab? Sebab di Indonesia ada kesatuan yang menyatukan pergerakan dan perjuangan Ahlus Sunnah wal Jamaah yaitu Nahdlatul Ulama. Angger sampean ora gelem melu marang NU, mangko panjenengan kabeh bakal dimakan oleh pergerakan mereka, akhirnya medal saka Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na'udzubillah min. Lah niku para sahabat Rasulullah melo mongko panjenengan sedaya milet dumateng Nahdlatul Ulama, ngintil dumateng NU. Ngintil dumateng NU berarti ngintil marang Kanjeng, bergerak ngangge NU berarti bergerak ngangge Kanjeng, khidmat nang NU berarti khidmat marang Kanjeng, berkorban ngangge NU berarti korban ngangge Kanjeng. Nah sampean wong ketanggunan kepengen ngintil Kanjeng Nabi mboten? Pengen berkorban ngangge Kanjeng Nabi napa mboten? Nah panjenengan damel niki gedung sampai peragat niki berarti sampai insyaallah sapa sing patung gawe reruyukan sengkuyungan bareng-bareng gotong royong menyelesaikan bangunan Nahdlatul Ulama sebagai mercusuar daripada Nahdlatul Ulama dan Ahlus Sunnah wal Jamaah, insyaallah panjenengan bakal angsal syafaat Kanjeng Nabi ning akhirat kumpul sareng Kanjeng Nabi. Nggih niki sampun wonten bletek niki ngati-ati nggih niki bahaya. Kini wireless niku disamper betik bahaya. Nggih. Niku mangke kula akhiri mawon yuk. Non? Mboten pun. Nggih. Monggo nek panjenengan badhe tanglet. Nggih, monggo. Namine sinten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fadli Ambar dari Ibnu, pelajar yang ilmunya dangkal. Maka dari itu saya akan bertanya kepada panjenengan Ibn Romo Kiai Haji Dr. Andes Kiai Haji Abbas Bili mengenai pertanyaan saya, yaitu masalah yang lagi viral-viralnya tentang musyawarah nasional alim ulama dan konferensi besar Nahdlatul Ulama tentang tidak boleh menyebut kafir, tapi kita hanya menyebutnya non muslim. Tapi ketika saudara-saudara teman terdekat kita bertanya menyangkut paut
menolakkan dengan surat Al-Kafirun, kemudian mereka menjungklakan keputusan Munas dan Konbes dengan sebutan kenapa surat Al-Kafirun, lalu NU ganti, mohon maaf, NU ganti surat Al-Non-Muslimun. Kemudian bagaimana tanggapan kita sebagai generasi muda NU implementasi dari surat Al-Kafirun itu bagaimana? Kemudian berikutnya yaitu mengenai bukhot, yaitu pemberontak. Belakangan ini ada beberapa kaum-kaum yang menyebutnya sebagai pembela Islam, tapi malah sebaliknya mereka memberontak Islam dengan kelakuan-kelakuan yang tidak senonoh, tidak mengenakan dengan umat yang lainnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun makanya kalau tak jawab nih mawon nggih. Setunggal kan masalah yang berkaitan dengan kuliah ayyuhal kafirun, penyebutan itu dari Munas Alim Ulama. Munas Alim Ulama Nahdlatul Ulama wonten dumateng Banjar Patroman. Setelah dibahas, tentunya Qur'annya dibahas, hadisnya dibahas. Tidak sedangkal itu pembahasannya. Isinya para ulama sing alim sing mumpuni di atas kita semua. Gitu. Tentunya dalam detail dan tentunya sejarahnya juga dikaji, hadisnya Kanjeng Nabi dikaji, dan segala situasi yang berkaitan dengan zaman sekarang itu juga dikaji. Gitu. Lah niku para sedulur memutuskan di antaranya kita tidak boleh menyebutkan kepada non muslim kafir dalam konteks keindonesiaan. Gitu. Jadi kita menyebutnya rakyat jadi rakyat Indonesia, atau kalau disebut non muslim gitu. Para sedulur niku tentunya sudah dibahas semuanya. Itu adalah panjenengan niki di Islam niku wonten doktrin, wonten nas nggih, wonten takdir, wonten istilah tatbiq, wonten tatbiq, wonten nas, wonten tatbiq. Nas niku doktrin saking Gusti Allah, ya, saking Islam, saking Kanjeng Nabi Muhammad, saking Gusti Allah. Wonten tatbiq, tatbiq niku menerapkan, gitu. Ini kadang-kadang manassohul Quran sareng manassohul hadis niku ditatbiqke niku para sedulur niku tidak sama dengan manassohul Quran sareng manassohul hadis niku. Karena nopo? Karena menawi nas itu sifatnya maqtu', sifatnya qat'i niku pasti benar. Niku nas Quran dari hadis pasti benar. Tapi nek tatbik begitu diterapkan wonten dumateng kalangan masyarakat syariat Islam itu maka sifatnya yaktadil idraj, yaktadil tadrij, yaitu adalah membutuhkan fase. Contoh kados ngeten para sedulur, seumpama kados ngeten, nek seumpami dalam konteks nas Quran tiang nek ngalalaken sembayang asar oleh ditinggal, sembayang zuhur oleh ditinggal niku haram mboten? Haram nggih. Berarti tiangnya kafir nggih. Kafir nggih, tiang kafir. Para sedulur-sedulur mawon niku dalam masalah nas. Tapi nek masalah tatbiq, contoh kados ngeten, panjenengan wonten tiang bencoleng badhe bener belajar sembayang teng panjenengan. Terus tiang bencoleng niku ngendika, "Pak, nek aku sembayang 5 waktu ya gurung kuat. Paling aku sembayangnya mung zuhur tok disit." Niku miturut panjenengan pripun? Lah terose panjenengan ngendika, awas niki anginnya ageng malih. Angin. Dados tapi nek masalah tatbiq seumpami panjenengan niku napa namine ditangleti, nek kula niku sembayang 5 waktu niku gurung dereng saged Pak, tapi nek kula sembayange kiyate mung zuhur disit, pripun niku Pak?
Nek sembayang aku 5 waktu ya ora kuat no. Paling-paling aku ya dhuwur disit. Terus panjenengan ngendika terus panjenengan ya wis ora apa-apa wis dhuwur be disit. Mongko asar ya gampang karituk setitik. Lah siki kula pertanyaan, panjenengan sing ngomong ora apa-apa. Iku apa panjenengan disebut kafir? Karena menghalalkan meninggalkan sholat selain zuhur. Nah niku dibahas. Nek ngomongin nas Al-Quran mesti salah kafir. Tapi nek ngomongin tatbik ahkam penerapan hukum syariat, belajari masyarakat, belajari tiang niku sholat yang buatan kafir niki bicara tatbik. Mungkin apa mboten? Jadi para sedulur disebut kafir wonten dumateng Quran sareng hadis itu adalah merupakan doktrin nas saking Al-Quran hadis. Nek tatbik di dalam penerapan dakwah Islamiyah, semangat dakwah mempersatukan dan membentuk perdamaian dan keamanan ono ning Indonesia kita yaitu adalah ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Maka dibuat satu tatbiqul ahkami syar'iyyah. Nek seumpama panjenengan nyebut non Islam wis aja nyebut kafir. Maksudnya apa? Ben menarik mereka supaya Islam iku apik katone. Nek panjenengan iku sebagai wong Islam gelem bebaturan dari sapa bae bahwa Islam itu agama yang baik dan menghendaki kebaikan dan menginginkan Anda baik. Bahkan di dalam Islam itu ada istilah taswiyah, yaitu adalah persamaan hak. Pada waktu Kanjeng Nabi wonten dumateng Madinah niku wonten persamaan hak. Bahkan ada yang mengatakan orang Yahudi, orang Nasrani dan orang musyrik ketika terikat dalam satu perjanjian zaman Kanjeng Nabi teng Madinah niku Kanjeng Nabi nyebute sanes kafir. Nggih, malah Kanjeng Nabi nyebute mung zimmi mawon. Itu dalam rangka tatbik, mereka ya kafir. Satu, nomor selanjutnya penyebutan kafir niku boten mesti tiang sing medal saka Islam atau sanes Islam. Tetapi Kanjeng Gusti Allah Ta'ala nyebut kafir dan kufur itu termasuk kufur nikmat niku. Kata termaknya. Gitu. Panjenengan termasuk waman kafaro termasuk wama yakfur barang siapa yang kufur la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Kafartum di sini persepra adalah kufur nikmat. Wonten sing nafsir kufur nikmat niki Gusti Allah nyebute kufur. Nek panjenengan kufur nikmat contoh nek panjenengan kata yatra gitu napa namanya nanem brambang begitu syukuran kok malah ngundang dangdutan berarti sampai nu kufur nikmat. Napa panjenengan purun disebut kafir nu. No sampean kafir apa? Kafir nikmat. Ya ojo kanggo semangat bebaturan, kanggo kanca-kancan. Ben kata-kata kafir itu kata-kata yang sangat ekstrim sekali. Bahkan Kanjeng Nabi Gusti Allah ngendika bi'salismul fusuqu ba'dal iman. Panggilan itu adalah panggilan setelah iman yaitu kafir, munafik. Itu jangan sampai itu disebutkan kula sareng panjenengan. No pemalih semangat dakwah Islamiyah dan tatbiqul ahkam, menerapkan hukum Islam di Indonesia. Barangkali inilah adalah ijtihadnya para ulama NU yaitu di seluruh dunia dalam rangka menciptakan perdamaian seluruh dunia dan keamanan. Nggih mboten? Semangat ngoten nggih. Pertanyaan nomor kaping lain napa wau? Non? Bukhot ya niku saged dijawab kiambek lah. Orang-orang yang tidak mengikuti kesepakatan Negara Kesatuan Republik Indonesia bukhot. Orang-orang yang ingin mengubah apa yang sudah disepakati oleh rakyat Indonesia bukhot, yaitu adalah Pancasila, Negara Kesatuan Republik Indonesia, bendera merah putih, Undang-Undang Dasar 45, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Itu kesepakatan umat Islam dan kesepakatan rakyat Indonesia. Siapa yang menentangnya ingin mengganti berarti bukhot gitu. Dan itu adalah keluar dari kesepakatan bersama. Nggih. Nggih. Kula akhiri mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amaka kafi mazidah. Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli salatan tujiruna biha minan nar wa tudkhiluna bihal jannata ma'al abrar ya aziz wa ghaffar ya rabbil alamin. Allahumma tub 'alaina qabla al-maut warhamna 'inda al-maut wa la tu'adzibna ba'da al-maut ya khaliqal maut ya sami'us sawt yahfazna min al-afati wal 'ahati wal 'uqubat. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz wa غفر رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.